Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus selimu alaihi fazal kitab. Nafa'an Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Birrahimi maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hamala lan gawa al-qamisa ing gamis sapa Yahuda si Yahuda. Wa qala lan ngendika sapa Yahuda, ngendikane ana utawi ingsun iku ahzantu kang gawe susah sapa ingsun hu ing bapak, hu ing Nabi Yakub. Yahmilu hale gawa sapa Yahuda al-qamisa ing gamis mulat tohan utawa multahlatoha yaltihu multihon utawa mulatihon, wong kang anu napa jenenge wong kang ngoles-olesi, wong kang guprati bidami kelawan getih ilaihi maring gamis. Fa'afroha mongko gawe bungah sapa Yahuda hu ing bapakne, kama ahzantu kaya oleh gawe susah sapa ingsun hu ing bapak. Fa'afrohuhu rafa afroha. Fahamala mongko gawa sapa Yahuda hu ing gamis wa huwa hale utawi Yahuda iku hafin. Apa ya maknane hafin? Hafin wong kang
Hafa brangkang apa? Hasirin tur wong kang anu. Hafin karo hasirin maknane mirip. Min Misra saking kraton Mesir ila Kangan tumeka maring desa Kangan. Wa bainahuma hale utawi antarane kraton Mesir karo desa Kangan iku masiratu samanina laku 80 apane farsahon farsahe dadi 80 farsah 80 farsah wis kene Solo tonjo to 80 farsah kene Solo. Nabi Yusuf akon ngene wae saiki kowe do mulya nggawa gamisku terus engko templekno ning wajahe bapak. Yes. Templekno ning wajahe bapak. Insya Allah bapak mari sekolah mripate. Ya dilalae ngomongke mripate cocok karo mripat kuwi lho. Ini selalu pas. Wis. Lah engko nek wis mari dondene ya. Bapak jak mrene. Kabeh. Yes, kabeh jak rene. Termasuk anak bojomu ngono kuwi. Akhire dikon mulih nggawa gamis niku si Yahuda anak mbarep. Langsung sing kudu nggo gamis mulih aku. Mbarep dhewe kok. Hati sing kudu mulih nggawa gamis aku pokoke. Ora oleh adik-adikku. Sebabnya terus terang dalam kejadian zamane mbiyen aku sing dalangi, sing drama aku. Sing ndede nggawa metu Yusuf ngantek bapak susah ngono kae aku. Tak nggo nebus dosaku pokoke sing nggawa gamis mulih aku. Nek liya-liyane ra oleh akhirnya karena akulah sing gawe susah bapak gamis ki di oser-oseri getih karo Yahuda mengenang kejadian awal le ngapusi bapak nih di gamis jaluk terus doser-oseri getih saat ngene iki aku biyen seneng karena iso ngapusi bapak. Aku biyen seneng ning bar kuwi ngerti dampake bapak dadi kok ngene iki susahku kaya ngapa. Bolane iki terus tak nggo nebus kesalahan, tak nggo nebus dosaku ro bapak. Biyen aku seneng saiki gawe susah bapak, akhirnya digawa mulih. Ya kabeh keluarga to do mulih. Ning sing nggo gamis Yahuda. Kowe le nggawa mulih saka Mesir tekan Kangan iku
cara kasarane le mulih wing karo brangkang. Gampangane saking dene nggo nebus dosane iki karo brangkang. Hafin karo khasirin. Nggo nebus dosa niku wis. Wong biyen iki ya getun tobat iki ya tenanan kok ya nek jenengan aming lambene tok tobat tenan. Lambene tobat ya panggah ya. Nek biyen juan direwangi nutut nebus dosa iki serius. Digo mulih tenan wis karo brangkang. Wah mongko kraton Mesir karo Kankan ki ya 80 farsah. Nek umpamane 80 farsah 80 kilo nah kene Solo. Kene Sragen Barangkang. Saya rada cerak nek kur kene Boyolali wae. Nek kur kene Boyolali rada cerak. Numpak GL e 2 jam kene ngono. Tak tebuse dosaku wis ora apa-apa. Jal tobat niku ya tenanan, nebus niku ya tenanan, engko ana regane. Mula nek jenengan iki kadang kala sok duwe kahanan-kahanan sing sipate kecingkrangan apa ya. Aku kok rada kecingkrangan utawa bahasa-bahasane niku uripku kok rada sial. Niku jajal di koreksi diri, dikilas balik, mbok menawa ana laku, ana tingkah sing ora apik, wae ditebus nggo benake utawa nggo nebus. Nggo ngijoli kahanan sing sial niku jajal aku iki sebabe apa to. Karena sok-sok seringkali terjadi seperti niku. Ben dilangi masalah siale kaya niku Gusti Allah kok terus celana-celana dirubah rada apik. Sebabe ya niku wau kadang kala sok dadi siksa donya. Ya nek siksa bahasa serem sok dadi pepeling donya. Saka kesalahan kita itu kuwi sok dadi pepeling donya. Wa ma asobaka min musibatin faminafsik. Ora ana rupa musibah sing ngenani nang awakmu kejaba kabeh iki mung saka awakmu dhewe ngeten. Qur'ane ngeten iki. Wah lek ngono ya digoleki sebabe kleruku ngendi ta iki. Makane koreksi diri, evaluasi diri. Nek cara Jawa ngilo gita iki penting. Ayo kowe nek kira-kira angel yo sialo terus wae malah. Karepmu nek uripmu do sial ngeten niku, urip kok kurang patio pernah dadi kurang patio pas. Iki sebabe apa to digoleki? Insyaallah ketemu. Lah kadang kita niku duwe urip rada rapas, duwe urip rada ora genah rada sial ngono malah digoleki sebabe ning sebab logika. Sing sebab niku engko ketemune nggo nglerokke wong liya, nggo nyalahke wong liya kok ya. Balah do ngono kuwi. Ngeten niku meh ketemune mung terus suudzon nyalahke wong liya, elek-elek wong liya ora ono enteke. Kaya begini, bila bar maghrib anak kula ngangik-ngangik. Dipipi ra meneng, dipipi ra anak tak tinggal tahlil nang Seripa. Lagi setengah ngrosi tahlil ditelepon. Iki kaya tak pateni lek lagi ngrosi tahlil kok nampane mandek kabeh. Nek kene ora roes tak tompo. Tak pateni anggeran, tak pateni lah. Lagi ndereke tahlil sih.
Rampung tahlil tak telepon balik iki angger diombeni disusoni mutah bareng mulya. Bar ndungane saka berngombe mlayu mulih. Iki nangis terus gek mutah terus. Lah terus piye aku? Mbokne iki kuwi udu aku. Lah ya aku ya bingung. Lah ya piye terkene rumah sakit ya iso. Ngendi Nur Hidayah apa Jebukan? Jebukan wae mlayu ngulon akhirnya. Setengah 09.00 bengi nang Jebukan. Mbah Santen rika ya ngenteni nang UGD kae suwe banget. Terus ngene ming radu pokok. Ngantek rada tenang kae anake ning kene mlebu rumah sakit rada tenang ning urung dikapak-kapake. Mbok ming dikeki apa. Lah meniki arep nggo goleki larane apa dadak dicek darah. Cah cilik arep jekok darah kesuwen. Wis 9:30 kae doktere ya ora ngecek darah, anake disalahke kok merem turu iso antu. Ora urung dikapa-apa ya turu ya. Mbah Santen rika rada tangi ngene susoni kok ora mutah. Anu wae go mulih wae meneh go mulih. Aku mbangane cek darah mesakake. Aku ya ono ayo go mulih. Ayo omong. Nek ora omong iki gek cepet ta. Iya. Akhirnya ngomong niki wong ternyata sudah seperti ini jeder-jeder pokoknya nyuwun sewu kita mohon rasa dicek darah ndak malah terus jak mulih. Oleh dilane karo dokter ora sida cek darah. Ora sida cek darah nek tekan jam 10 bengi. Nah, iya sing ngangi ngene ra wis ramutah. Jam 10 bengi mara nang Mbah Dukun tak dadake sisan. Nah, iki mung kesel iki aku. Jam 10 bengi nang Mbah Dukun pokok pandi ngono ae. Saka rumah saya ra mulih langsung dadake. Ati ndodot turu wis sare nek Mbah Dukun. Akhirnya terus didodok ben ngapunten tenan Mbah Dukun kula ra mentolo ya nek karo anak kula niki pokoke didadah ben. Nah terus anteng seprene to. Iki terus genang-geneng aku mau kuwi ngopo wong kita iki ya ora ngopo-ngopo ora. Apa sebabe tak kei formula mau apa sebabe sore mau tak jak nang kono kae apa sebabe. Maksude bojo kula omong ngeten niku, ora usah mikir sebab. Pokok iki mau sore mau awan sehat terus saiki bar magrib lara ngantek seprene ya wis terus. Nek sehat alhamdulillah nek lara tambahke ngono wae ra usah dadak mau ngopo. Ngono kuwi engko mung nyalahke wong kuwi ya. Nyatane mau sehat ya santen-santen saja. Saiki lara ayo ditambahke. Wis ngono kuwi rampung. Rasa ndadakokan mau ngopo ya. Kok nek aku omong mau tok go ning pasar, ngono ta. Akhire nyalahke wong pasar iki. Mau tok nggo nang gone tangga, akhire po nang gone tanggane mau lah nyalahke sapa-sapa iso nek ngono kuwi kok kaya mula rasa mikir ngono kuwi ndak malah ming suudon karo wong. Lah ning wong mau ki ra apa-apa. Lah biasa to kanca ngaji kae iki bengine esuke ngaji terus awane do mati iki biasa aku ya ngono ya. Lha omong ya ngono kuwi ya. Kowe kanca ngaji kae iki biasa esuk do ngaji, ngerti-ngerti engko awan mati. Kaya piye ngono kuwi? Lah kok mati iki mau ya ngopo ngono? Ya ora iso kok ya wis pokoke ditampa. Ya putarane urip nang alam donya iki gilok-gilok sehat, gilok-gilok lara, gilok-gilok seneng, gilok-gilok susah. Ngono kuwi wae rasa digawe angel. Lah le nambahke ya sak mampune kaya anu niku, kaya keterangane ning kitab Nasaihudinah wingi nika. Dadi memang la yukallifullah nafsan illa wus'aha pokoke iki Allah ra ngebot-bot. Kejaba sakadar ikhtiar usahane si kawula. Niki aku sok mesakake sih nek bayi lara ngene iki. Allah iki wis ngukur bayi iki larane semene. Terus gerangan iki larane semene iki. Ya omong ngono kuwi
ora mungkin bayi kayak lara kaya larane gerakan ora mungkin. Ora kuat kok ya. Wis diukur rasah piye-piye wong Allah wis sing duwe sing gawe kok. Mula disikapi nganggo takwa nganggo ibadah wae iki dilalahi anake pas lara ngibadahe nambahke anak. Le nambahke piye karo nendi ya sesuai karo ikhtiar usahane kita. Nyatane mau tak tarik kuwi antep-antepe cetok. Nendi Nur Hidayah apa jebukan. Kowe mantep jebukan ya sudah berarti memang usahamu ndono kuwi bagian saka takwamu wis. Ora usah piye-piye. Lah yo nek ora ngene yo nyatane ora ana tindakan ibadah kok jajal anake ndemlekake ya niki ra kowe wis mangap ngorok kaya. Terus kane iki nah. Ini ra dadi ibadah. Pokoke lu dicatet karo malaikat raqib tenang wae. Aku yo ngeten niku nek. Ra dadi poin dadi ana tindakan ibadah. Ini jenenge takwa ngene iki ya. Kaya nggon Nasaihu Diniyah kuwi aja kebak ngersula pancen wong urip wis. Tenih karepe kon sehat, mangan ngombe enu. Saben sak semlempe dhuwit ngendi ana. Sehat mangan ngombe enak, sak ngarep dhuwit, sak mburi dhuwit, sak samping dhuwit. Agilayah-layah pundake pijeti widodari ya gitu. Ngendi ana ngono. Joroke ndase karo bojo wedok ya. Ora ngono ki wong urip iki pokoke ora kon kepenak tapi kon kangelan. Lah engko kirimane kangelan apa manut Gusti Allah. Mangrasake kaya jenengan iki ra kerep dikirimi kahanan-kahanan sing kahanan iku memaksa kita kudu ana tindakan, memaksa kita kudu ana sikap. Nggih kaya wau dalu lagi tahlil ngerti-ngerti ditelepon anake ngene rak terus dadi ana tindakan. Terus dadi ana satu kebijakan tingkah. Wo nek ngene berarti di ngene. Iki lho jenenge ibadah. Ibadah iki asline ya ngono-ngono. Dadi ora usah kaget. Ora usah gersula. Engko mulih-mulih ngerti-ngerti sing wedok iki ya ana penawaran takwa, biasa banget kok ya. Tulung pundakku karo ndasku iki nyer-nyeren. Tekan omah dilalae ana penawaran kon nyet-nyet pundake karo si entong-entonge wong sing lanang rada pegel-pegel karo kon ngenyer-nyer ndase wong ketoke rada cumleng. Diunyer-unyer kene iki wis sing lanang iki merem-merem penak banget kok. Karo dikeplaki plok-plok. Enak banget. Weh lah nek wong sepuh-sepuh kuwi iki tindakan rada nyelengki ming di ngono kuwi. Ket mbiyen ming ngono diplek-plek-plek ngono to. Digedhe-gedhe ngono kae. Dadi pading kae kok. Iso kaget lho karo sing wedok malik ayu banget kae mau. Ya berarti mripate sing geseh. Mari urung, Pak. Wis penak iki. Tak elingi wedang sing panas gek men saya mari. Pak, iki jenenge wong wedok takwa. Ya, ilingno kono. Ya sik tak elingne wedang panas tak genenane dhewe tak jegleke dhewe lah wong wedok kok nyenenge kaya ngene. Arang lho sing ngono ki wong wedok. Rampung ngono jenengane salah wis wong tuwa iki gek mutar wae gek wis. Oke. Nek kaune malah oke gitu. Angel. Ya Allah, ya setuwa saya dimutar-mutar ke. Ngene iki tinggal mati tenan ya ijen kelop-kelop kae. Anak-anak wis do mentas do urip dhewe-dhewe wong cena wis karek wong loro karo kakunge kok malah lenye kabeh kok ngono.
tinggal mati karo sing lanang tenan wis kelop-kelop paremu. Mula ngibadah iki kaya ngeten niku lho. Sing jelas Allah wis nyiarke lakot khalaqnal insana fi kabad. Yakti ingsun Allah nitahake menungsa iki do takon kangelan. Ora kon kepenak do kon kangelan, do kon rekoso. Rasah kok kan gersula nalika kita niku digawe kahanan sing kahanan niku dadi memaksa kita kudu kangelan, kudu rekoso. Ya kadang sok gering ngenten iki esuk-esuk tiba-tiba jedul rada flu ya wis wong Gusti Allah iki mau ya ora turu ki ya ora ngene iki. Kok dadi ngene iki lah iki berarti kon takwa ya syukur rampung iki ngombe alpara apa ngombe paramek ngono. Bismillah nggo takwa mau ki ya ora kok. Rasa goleki sebabe, ngono sebabe nyalahke wong kok ya. Kok kula dadak milang-milang aku ki mau ora apa-apa Ji. Ming medun saka undak-undak iki weruh sapa ta sapa dadi wae ngono. Lah yo ora. Ae iso nyalahke wong kok ya nek ngono kuwi. Kok terus omong ngono iki weruh sapa ta sapa dadi wae iki alergi po ya aku. Oleh kemlinti karo kemaki timen. Lah apa ya medun iki weruh mak lampir apa sapa ya ora. Wis pokoke iki Gusti Allah sing ngersake ngono wae. Dilalane undak-undane ana kresek tak ungake gedang apa to kuwi. Ndek sapa kuwi ya. Nang undak-undan kene iki ya. Paling ndek Mas Wali Kerto paling pun ndek sapa. Lah apa ya aku kudu medun terus wae-wae po dipasangi gedang ngono ya. Dadi sundak ngono kuwi dadi. Nggih lho. Wah, grekokan penyono iki ngono kuwi lho, ora apik. Kabeh iki kersane Allah. Lah apa sing kedaden niku iki wis Gusti Allah sing ora usah dadak duwe prasangka-prasangka sing ngono dadi elek banget iki. Tenan ora tau tentrem marake urip. Ora tak nek iso malah selalu husnudzon karo sapa-sapa. Karo sapa-sapa niku prasangkane prasangka apik, aja ngantek duwe prasangka sing elek ndak kokean dosa iki. Niki wau ya wong wae alhamdulillah mbasan lekas ngaji ngetke tengen ngetke kiwa ngetke ngarep mari ngono wae malah apik. Ngetke tengen kok pading-pading. Ngetke kiwa kok teng besengut. Dadi mari soalé. Ngono ya dadi kepenak. Dadi husnudzone iki ora usah piye-piye malah suudzon. Tenan ket wingi kula iki ngudarasa karo bojo ora ngono kuwi pokoke iki ora kok teko kowe nang megiri ora kok teko kowe dolan nggone tangga anak dadi ngene iki ora kok teko anak disusoni jajal dijajal arep kei sambung susu formula ora ngono kuwi kok ning ya wis pokoke agi oleh puteran kudu ngene iki kita kon ibadah wujude sapa njebukan. Ayo njebukan bengi tekan jam 10 iki engko kula kontrol ndono meneh. Iki pancen ngibadahe agi ning jebukan kok. Iki jatah kontrol mripat Senin ngeten ya ora apa-apa. Kembangane nganggur mah ra ndek ibadah. Di kegiatan malah asik. Bismillah ngibadah. Sing sela-sela nganggur kuwi ngopo jajal riyo. Wih, sing do pensiun, paling ngomong terus gletak. Ora ndi acara. Nah, iki lumayan di acara. Kowe nek sing do mulya-mulya duwite akeh pensiunan ngene ya engko mulih ya ming ra ngopo-ngopo ya, ming kelop-kelop. Ngantek ngarepan resik wis disapu kok saking kene jujuke resik kok disapu kok. Ora di acara. Ya semoga sing penting urip ki ngibadah, nyiptake kaapian, mbuh rupane apa sesuai karo kahanane, ten ngriku niku sing iso nuwuhke celengan ngamal saleh. Niki sik terus sesuk muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah, paringi nugraha sehat waras, saged istiqomah ning ngaji ning ibadah, ati tansah ridho ikhlas. Karena golek kamulyan ten ngarsa dalem Allah Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.